illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adzabina fakadzabuhu fa ahlaknahu inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza ora ana te perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza Allah iki tegese perkara khawaf kana kang ngekei peringatan panjenengan nak ing kita biiklan mae ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khulqul awwalin ai ikhtilafuhum tegese gawe-gaweane para nabi wa kibrulan kedustaane para nabi. Jadi tiang kafir semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhamil kha wal lam khuluqul awwalin ai ma hadza. Tegese ora ana apa iki Allah di perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasi lati. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'at iku maujud ora ana tangi sangka kubur iku maujud illa khuluqul awwalin kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik tabiat iku tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh wa manahnu lan ora ana te kita mu'adzabina kelan wong sing bakal disiksa fakat mongko ngorono sapa kaum adhu ing nabi bil adzab lan anane siksa fa ahlaknakum mongko ngrusak ingsun kaum atfi dunya ing dalem dunya birihi lan angin inna fi dzalika la ayatan wa kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim sambil standar manane kadapat gorohna sapa samudu kaum samud al mursalina ing pira-pira sing den utus isqala lakum akhuhum sholihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiqun wa ma asalukum alaihi min ajrin ajriya illa ala rabbil alamin atutrokuna niki dawuh Nabi Saleh, atut rokuna ana ta ora napa iki? Atut rokuna ana ta den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara ha gunaka ing dalam kene menal khairi sanging kaapian aminina haling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin ing dalam pira-pira perkebunan wa uyunan pira-pira mata air wa zurunan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepai utai kuncupe nakhl iku hadimu niku alus latifun tegese alus layinun tur nggih sami manane alus watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pira-pira gunung mbok ukir buyutan hale dadi pira-pira omah tapi kena di omah farihina hale wong sing sombong kabeh watirina tegese angkuh kabeh fikiratin farihin hadikina tegese pinter kabeh tenan gawe ku apik kabeh fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa atiun anno ato sira kabeh ning ingsun fima ing dalam perkara amar tukang perintah ingsun kum sira kabeh bi iklan ma wala tutiulan aja nurut sira kabeh amrul musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan alladzina rupane wong akeh yusiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalem bumi manane rusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat wala yuslihuna lan orang nglakoni perbaikan sapa ngakeh bitaatillah lan nglakoni taat ing Allah. Kalau padha jawab sapa kaum Samud innama anta mesti te sira mulam saharin saking tengah sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina kafiran wong akeh. Hatta kula basinggo ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi ing atase akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira idun iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fati bi ayatin. Mongko nek ana sira biaten kelan ayat ing kuntala men ana sira subhanahu wa ta'ala sodikina sing bener kabeh fi risalatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqas syirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh sirbu ya menutai jatah ngombe maklumen kang wis ditentokno. Wala tamasuha lan aja nyekel sira ha ing nakoh bisuken lan elek fa'il khutaku mongko ngalap ing sira kabeh apa ada ben siksa ada buya menapa siksane dina adimin kang gedhe. Maknane adimin gedhe iku mergo biidzamil adabi sebab gedene siksa. Fa'aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ing nakoh aqaruha tegese nyembelih hak nako sapa badung sebagiane kaum Samud biridhum kelan persetujuane kaum Samud. Fasbahu mongko dadi sapa kaum Samud nadimina hale ketun kabeh ala kriya ngatese nyembelih nako. Fa akhudhumul adab mongko ngalap ing kaum Samud apa adab siksa al maudu kang dijanjekno apa biya adab.
fahuliku tofahalaku mongko padha rusak sapa kaum samud inna fi dzalika la ayah maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum samud niku keyakinane para ulama saniki niku derek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Pura Saleh. Napa Pura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel, teng Hebron. Kalau Nabi Syuaib rata-rata tiyang yakin saniki teng Yordan. Nah Nabi Hud saniki keyakinane tiyang-tiyang teng Uti Yaman, teng Ahqaf. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran it'ang qaraqamahu bil Ahqaf. Paham ya? Kemudian Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Boleh ke rumah. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pengiran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Ini rungono tenan. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunai pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Tiru kono tenan. Dados kaum Mekah tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwali. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati uga dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki ruwono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melekno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki ruwono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soalnya kudu keluyuran ulama. Mergo nak boten keluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasiru. Iki ruwono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kata nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng laut nopo. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi itu gak ada tradisi keluyuran. Mulane bae Nabi ono sing darani kusoi, kusoi tukang luyur adoh. Tukang luyuran wasmuhu mujammi summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusay mergo seneng nopo keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamu. Santri kok ambek nopo? Nek kita gawe kesempatan keluyuran paham ya. Kowe nek duwe ya keluyuran ben iso itibar. Tapi ojo katut, to Kalimantan paham gitu, keluyuran ngono ae sak katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi awalam yasiru itu penting. Afalam yasiru ki napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen. Niku pun keluyuran secara ilmu.
Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini panjang keluyuran penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiannya, yo baru kayak wong keluyuran. Cara orang wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong keluyur. Abu Thalib ku senengane keluyuran, pamane Nabi. Senengane teng Syam, saniki nggih gamolongane Palestina, Jordan iku Syam rene dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, oleh semua coba bakhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Temeriku rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cilik, umurnya 9 tahun, gila 12 tahun. Soalnya ulama di sini senengane gila, gila itu perkaranya rano akte. Mulai kalau nanti debat yang bisa nih repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sani kan sakit toh nganti hisab sani kan sakit banget berarti mau sakit banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal rolas itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak serah mikir, harus badi mulutan, serah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya apa gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rolah. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ya maksudnya? Dari rumah samu yang berjanji apa ada kepastian tanggal rolah kan ya wakilah sampai dia betul. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolah, wakilah tanggal 8 mas. Sampai harus terlambat nyo ahli. Ibnu Abbas nak darani umurnya Kanjeng Nabi suwida, kita melok-melok darani 63. Padha ora. Nak kula ora. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahir mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro, Sapar, mulut. Pantes lah dilokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambunute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Karena haji wada Nabi itu namung sugeng 66 hari, berarti besar. Suro, Sapar, Mulo. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan rolas kalong telu kan melok 9. Neng kelahirannya melok 9. Tapi neng kapundute mau ngicipi 3. Paham ya? Lah anak mungkasir gak dihitung berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung, berarti kena emos wida. Sofa mau mikir meskipun sama matematika mesti mau mikir. Londa saya ini misalnya saat ini kan jam 9, engkau nak jam rolas itu pirang jam kas mas? 4 atau 3? Udah mikir ya mas. Oh aku seru, anggar wong khusyuk mau mikir, aku seru apa aku aneh. Mulane aku mbek wong zuhud itu rapati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kena. Kelakuane wong zuhud ngono. Saiki 9 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 9 bari jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti deh. Kalau hitungnya dia mesti 9, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat. Wah, aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat ya. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Yang melani berapa gitu kayak mau swida. Paham?
Kena ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11. Aku nih gak usah izin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Biar ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa biya awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran. Asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun Samsiyah, qamar dadi taun qamariyah. Asy-syamsu wal qamaru. Kulo nangis tenan. Suwitok ruyah wae hadis Nabi ruyah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora ro. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lha wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah ku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Nah, gua kerja debat ngoten niku tak tinggal terus. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ruyah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng tiba teng berjanji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian kemung. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Mung tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire tiyang mau mikir, iya Pak Bae. Lah iya kowe iku sing mbok delok delalah versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Dadi kilane kurang akeh, aku iku ulama roh kilate. Lah mulane ciri utama ulama roh khilafake. Dadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nasun sharifun dalam hal sing gak ono nas sorry. Kalau nggak ada nasori, kemungkinan itu banyak sekali. Saya kira tak takoki misalnya, Kanjeng Nabi moro Medina itu tanggal. Saya kira jadi tulus Masehi. Akhirnya Nabi 500 ya, 507 pinter. Ngono kabudut itu melok tahun pinter. Hijrah itu pinter 610 pinter ya. Sing tanggalan Masehi ini, kata mikir tuh Mas ya, 610-an ya. Nopo bisa ya 610 bisa ya kados. Bisa ya 610. Berarti nak bisa 610 hijrah 600 ditambahi 13 lah misalnya. Gitu nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Nah, ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ora kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran itu Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak nyiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Rahibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate afi ainaihi khumratun niku sing didelok istidzaron lil alamatil khafiyah sing tengene berjanji niku bareng didelok faqala na'am fahaqqala hi madunnahu berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten niki anak kula. Bakhira bantah terus semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anak jenengan. Lha takok niki sinten? Ini anak susu mangkal sinten Bakhira kok anake jenengan sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira perkara ini semua alamat data lengkap kecuali sitok kecelakaan anake sinten Abu Thalib. Terus Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandung. Abu Thalib akhirnya gak ponaan. Terus akhirnya mesti wambung. Barokah itu. Terus
Rai Ibu Bukhari disaran ponakmu gawa mulai kok nak sampai dok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai ke Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi. Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas biguna nanti kita tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius tenggene Arifa Ilya tenggene saniki dari Israel Arifa Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapat ing ning omah wae. Tambah ra tau metu tambah keramat. Sing suwan wae terus duwe ya. Seneng bar terus ditanya. Ya apa-apa iku hae paham. Kayak gedeng ya hasud. Wis setuju pintu kan. Wis iku Qur'ane kok awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlaku ben fayang dulu nak gak yasiru ya ora iso fayang. Kok mlaku ben ono nadzuri, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kalau mencerita Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin kitabku firasatal mukmin fa innaha tanzuru bainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene mripate ngene watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmu ndekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu ndekne teng perjalanan wong e apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene abdi tangoni tamu agung. Yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Jika imanan, nak isuk jika ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi. Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dia pamit mulai. Jebule opo? Kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari udah dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir? Kok mbok bayar sakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kue nak iso ora sekedar banyu tapi banyu anget go adus kowe. Mau sampe sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab iso diobong. Pas itu jebule berkitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa. Iku dadi ulama di sinau nganti ngono. Foto repol dene tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitab mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i. Saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Karena kalau jadi cita-cita aja pengen keluyuran. Gara-gara gini, alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawat teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adri rawat teng Sidogiri dalam kelompok sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu marhafid ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolati sampun teh. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Orang no tolati samsu, orang no gorobatis. Said Muhammad tuh pernah di Texas.
Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jiahnya gimana? Ono arah itu anak sarubul, anak pas. Madepe ning ndi aja. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya baru kayak ngeluyur. Saya atau ngeluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngeluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing yang Maret dil kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya, paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo baru kayak ngluyur tetep roh antara ning khotul istiwa katul istiwa kemiringan sampai Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul kita ora terpelajar. Pokoknya nak cara apa lagi padha-padha mirip bener ya rada mirip.